Atono, guys. Ngantek kau ngene iki grenengku, guys. Ceklek. Iki kena opo? Iwake sepiro iki, mo, guys? Eh? Hei, kowe arep ndi? Iki wato lho. Iki lho, liwatmu ya sak-sake tok lho, Sre. Mabur. Wae mabur. Nliki. Guys, assalamualaikum. Ya, masih bersama saya Sumber kita. Hari ini mancing di area Waduk Gajah Mungkur. Spote antara ngrowo karo kentheng iki, guys. Pokoke nggo iwak sing jos, mantap, melenuk-melenuk. Ginuk-ginuk wis pokoke iwak tok ngono. Kok tonton wae iwak ya, guys. Mari kita strek. Ya. Suasana dermaga, guys. Ono sing sarapan, ono sing kesusu, nggo lumut. Ayo kek, lek met kek ngopo kek. Dermaga Sumber. Menuju spot, guys. Sedang sotek. Spot ngampul, guys. Aku meh nyerang kae lho. Lampis Garing. Alah iki digojeki opo ta iki? Arep brone meksa lumutku digojeki lampis. Ayo. Kuno iki, guys ya. Tak serang ngadepe ngulon wae. Gen enak pemandangane. Ser. Gendang tekan. Lampis Garing penuh ikan nih soan loh. Kita coba dulu, guys. Nah, saya cek anu ini saya, guys. Iki lho, lampis sing enak ditutul ngendi. Oh, kene wae, kene. Tip. Kita ke belakang sedikit. Terus untir lumut. Karena di bawah agak rupak. Rasa dibom wae. Bismillah. Sing rodok kene iki sore ra rupek. Bismillah. Kongko ikan makan nih. Slop. Iwak, guys. Langsung oleh iwak. Sang nyari lombu, guys. Lumayan, guys. Gede nggonmu, guys. Gede nggonmu jane. Lara. Yo sing babun yo. Lho.
Loh guys, sak mene-mene apa ya guys? Langsung toh. Mene-mene acek, seneng ya guys. Iya seneng toh guys. Spot tetap ngampul guys. Ora iso nyuting kampangan ya. Ning iwak. Lho. Loh, berat guys, berat guys. Berat guys, berat guys. Lagi mah. Angel pun nyekelek guys. Lunyu guys. Siwak nih guys. Lumut nih guys ya. Saya nggak tahu ini guys kedalamannya berapa, tapi jarak pelampung sama kailku mungkin ya 1 meteran lebih sedikit. Iki lo guys, berat guys, jadi tak apa-apa ya guys ya. Penting hatimu bahagia dah. Yang penting bahagianya guys. Masalah ikan kecil atau besarnya itu, ya rezeki, oke? Mancing hatimu seneng. Iso guyu bareng karo koncone, ya toh. Jane ngece koncone. Wah, ora seneng hatimu. Entuk iwak oke. Wah. Berbunga-bunga hatimu jane. Oh, delokno nek terus, delokno nek. Blandang. Wah, ora gelem blandang, guys. Kowe arep ndi? Iki waktu lho. Iki lho, liwatmu ya sak-sake tok lho, sre. Drigi. Lagi somrawe mubeng-mubeng tok. Cecak yo, cecake numpak perahu. Loh guys, wah mabur iwake guys. Mabur guys, iwake mabur. Mabur, bisa mabur ya. Iwake mabur. Iwak nah guys, oh, cilik ra apa-apa. Wis penting iwak guys. Cukup untuk buat lauk ya guys. Gara-gara dilewati lekmet ngau perahu ya mulu.
Malah iwake mangan. Ya nuwun ya Lek ya. Yup. Wak campur, guys. Ya enek sing gedhe, enek sing cilik. Oh, mabur. Iwake mabur. Nliki. Iwake rong nyari mabur, guys. Meripik. Kucul kene. Mbok kesik nggo hitung. Dus. Pedhot timbang. Ya cindel. Grenengku tugel. Berat jane, Bang. Duh. Grenengku mah tugel untuk babon mantang. Ora nek iki berat tok iki, mau sempat berat tok. Iku berat, aku tak tekune. Atono, guys. Ngantek kok ngene iki grenengku, guys. Ceklek. Iki kena opo? Iwake sepiro iki, mo, guys? Cindel. Kena ambles. Lup. Ane dadine anu mau ndrup. Wah, cekeli, guys. Capek. Kamu mini lo, guys. Ya cindel tanganku iyu. Iyu kesul. Wadah aku no. Aku ngantek leren no. Wah. Bakul wae kan ngaji. Tengah bakul tenan wae ya ngono entuk ngaji. Nang kene BGM lo, guys. Antarane kentheng karo ngrowo, iwak tok.